Saiki mubaligh kadang mubaligh murada nafsi, nyampekno karepe dhewe. Lah mubaligh kok pidatone aku ning kono, wah dihormati. Difasilitasi nak ning kene, iku nyampekno agamane pangeran apa karepe nafsune. Dadi lah ya nek ngono sing disampekno hukume pangeran apa karepe. Aku nang dinti ku difasilitasi tiket sak pendereke. Iku nyampekno hukume pangeran apa karepe dhewe. Iku mubalighun an hawa nafsi ora mubalighun an hukmillah. Dan dhisik zamane ra dhisik iku anggar mubalighun ahkama wa mubalighun ayatillah mubalighun al halal wal haram. Iku balagha anillah. Iku keren apa? Nah, tapi saiki mboten balag iku ora mesti ngono. Ora mesti bahagia ya ora roh pokoke ngono bangsa ngono-ngono iku. Mulane Nabi ojo bahasane mubalig nak saiki mergo napa? Peralihan maknanya itu ekstrim. Kayak makro lah. Makro itu dulu itu di atas haram. Ya seorang lagi dulu makro itu fauqal haram. Mergo maknane makruh itu digedingi napa? Digedingi berarti maknane fauqal haram. Saiki makro itu dunal haram. Ya, makro itu dunal haram. Lah misalnya bahasa dhisik mbok bahasa saiki ya kacau. Dhisik iku nak cara sahabat mbok takoki. Pak sahabat hukume kafir piye? Makruh. Hukume zina piye? Makruh. Zaman iku. Tapi maknane makruh iku faqal haram di atas haram. Mergo walakinna wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Mun Kang ngaji-ngaji Kang Jomen mutu ngaji-ngaji. Kowe nak mutu berarti mikir wong liya, kowe sementing ngaji paham. Ya tak terangno ya. Dhisik makruh iku maknane digedhingi. Nak digedhingi berarti sak dhuwure haram. Mulane nak maknane yo kudu mbok maknani ora oleh mbok bahasa Arab. Engko nak bahasa Arab kok mustalah aleh. Jadi nak maknane kudu tegas. Wa karroha lan gedhing sapa Allah. Gedhingno sapa Allah. Ilaikum maring sira kabeh al kufra ing kekafiran wal fusuqa lan kafasikan. Wajib ke maknani ngono iku wajib. Lah nek mbok maknani nganggo bahasa Arab, engko wong mikire makruh iku wis nganggo istilah fikih kekinian. Berarti ngene, wa karohalan makruhna sapa Allah. Ilaikum mari sira kabeh al kufra ing kufur. Lho iki kufur iku makruh. Terus pikirane makruh kaya rokok, dunal haram. Kuwi celaka. Mulane ulama iku penting. Ulama lho ora mubaligh iku penting. Ben roh duduk perkara niku. Jadi mergo bahasa ngalami perubahan. Sangat. Makanya ada ulama yang menanggali bahasa makruh dimaknani dunal haram itu setelah tahun 300. Ada tahunnya sampai. Dulu orang bernama Ustadz itu terhormat. Karena Ustadz itu di Mesir sampai sekarang itu profesor. Jadi ila darujatil ustadziyah maknanya profesor. Nah kira Ustadz itu TPG. Jadi cara orang Mesir dolan ning Indonesia uga sebanyak itu profesor. Lho Ustadz takokno wong sing kuliah ning Al Azhar. Ustadz itu maknanya apa? Profesor. Al Ustadz ad-doktor maknanya profesor. Doktor. Balagha ila rutbatil ustadziyah maknanya apa? Profesor bukan sekedar doktor. Ustadziyah itu profesor. Lah ning Indonesia guru TPQ, TPA kabeh ku ustaz. Berarti semuanya profesor. Jadi bahasa itu nah, ya sudah harus ditanggali. Wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Makanya Ibnu Taimiyah dan beberapa ulama itu mangkel betul ketika Imam Syafi'i ngendikan wa akrahu kadza, kemudian sebagian ashabnya menafsiri hanya makruh itu marah besar beli. Karena Imam Syafi'i era orisinil, jadi ketika mengendikan akrahu bisa saja maksudnya itu haram. Karena mana wa akrahu kadza itu saya tidak suka itu. Tidak suka itu kan bayangkan Allah misalnya ngendikan ning kowe aku ra seneng iku. Ya parah kan, utawa Rasulullah ngendikan aku ra seneng iku kan parah. Nah dulu pernah ada periode makruh itu fauqal haram. Sama dulu itu ada istilah mubaligh itu adalah luar biasa karena balagha anillah, balagha ahkamawah, balagha muradawah. Itu tentu keren.
Orang yang hanya ngendikan tentang hukumnya Allah, ayat-ayatnya Allah menyampaikan. Dulu ya gitu, balighu ani walau ayat. Tapi lama-lama sebagian mubalik itu menyampaikan murada nafsi. Anak diundang ning Batam untuk sakmene iku nerangno hukumnya pangeran men nerangno nafsu coba. Makanya semenjak era-era modern, Sayyid Abdul Al-Haddad itu sering duka. Masyhur itu dukane Sayyid Abdul Al-Haddad Qutbul Irsyad. Kam min da'in yadda'i annahu da'i ilallah. Tapi hakikatnya yad'u ila nafsi. Kam min da'in yadda'i annahu yad'u ilallah. Tapi hakikatnya yad'u ila nafsi. Banyak da'i yang katanya dakwah ilallah, tapi hakikatnya mendakwakan dirinya sendiri. Mulane ngaji ngangge kitab cara kula harus ditradisikan supaya kita hanya muji. Misalnya saya ngaji Qawaid Asasiyah. Paling kalau kamu kagum kan kagum Sayyid Muhammad. Karena kitab ini dikarang oleh Sayyid Muhammad. Nanti Sayyid Muhammad memaklumatkan diri bahwa kitab ini kesimpulan dari kitab Itqan. Akhirnya kita mengajak orang cinta Sayyid Muhammad, cinta Imam Suyuti. Lah aku ra mbok buruhno kon maca ngono. Dadi kowe iku pemales mau golek kamus, mau maknani dhewe terus enak ngaji Gus Bak tampa mateng. Kurang ajar ning ngono iku. Dadi aku asline mbok burono. Mulane kabeh wong alim menamakan dirine khadimul ilmi apa? Buruhe ilmu. Tapi sing perlu mbok catet sok ben ning kiamat iku sayyidul qaumi khadimuhum. Sok ben ning kiamat tetep bose iku aku. Mergo apa? Sayyidul qaumi khadim. Sing dadi bos besar iku khadim. Nek kowe swarga disi aku tak larak yakin. Gak sopan. Selain itu ora mungkin. Karena kabeh ana aturane napa? Ora kok perkara kula GR atau ujub mboten. Allah tetap nerangno hukum akhlak. Mesti sak dunya misalnya Hamdani wis warga dhisik aku karep mesti malaikat lah ora ikhlas. Wah, gak bener iku tetep. Gak bener. Nah kecuali wis ikhtiari iku koyo Rasulullah kan masuk warga pertama gak gelem mergo nyafaati Nah iku bener misalnya Hamdani kula mlebu swarga sandure santi-santi damaran. Mboten Gusti santai mawon. Bocah-bocah riyen sing ora roh dalane lah iku gak apa-apa. Tapi kan iku ikhtiari apa? Ikhtiari. Mun sing bocah-bocah mawon kan dereng roh napa? Dalane. Iku ikhtiari. Tapi nak selonang-selonang wis tetep wajib dilarak iku, wajib. Kula baleni malih. Jadi ngaji Quran tafsir ku angel, Kang. Maksudnya angel itu ya sebenarnya enggak angel ya. Tapi memang harus ada ilmunya, termasuk menanggali periode. Seorang lagi menanggali periode. Kalau enggak ditanggali, wa karuha mbok manani makruh ya taqabbalallahu minna minkum. Coba manani karuha di situ. Walakinna wa habbaba ilaikumul iman. Allah mencintakan kamu supaya terus wa karuha. Lan makruhna sapa Allah? Mbok manani nganggo bahasa makruh. Mesti pikirane santri makruh sing ana ning fikih yaiku dunal haram di bawah haram kaya rokok. Turu bar maghrib hukumnya apa? Makruh. Kacau. Jadi kufur iku makruh. Orang anti haram. Kacau gak kira-kira? Kacau. Mulane cara kula sampean ra korek tafsir iku wis bener, pancen bahaya. Wong maca tafsir nganggo pendapat iku padha karo pesen satu tiket neraka. Mangko rafir Quran bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu. Nah, orang yang ngomong Quran nganggo pendapat iku pesen tiket sitok neraka. Nang cara kula mun ngandel kula. Nek iswani mulang tafsir, mulang nganggo kitab wae. Berarti ki mau maca pendapat Imam Suyuti. Imam Suyuti makili pendapat gurune sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lha kowe ora tau ngaji. Mau pinter bahasa nas-nisnos terus seminar tafsir tanpa kitab. Yo iku kowe ngomong pendapat, tentang pendapatnya pangeran. Menurut saya. Menurut saya mbahmu iki Quran kok menurut saya. Bocah kok ora karu-karuan. Piye syariat kok menurut bocah kok kudu diislamno. Bocah mulange ku Quran mek hadis iku ora sakral kan Quran mek hadis terus muni menurut piye gitu. Ya ngono ku mustamike kadang mantuk-mantuk piye. Iku rodok kabeh yakin. Aku ora muni rodok ana terusane, aku muni mok rodok tok. Engko nambah riwayatno cara Gus rodok gedeng, aku ora tau muni ngono, mok muni rodok. Enggak boleh seperti itu. Kita harus terlatih sanad.
Mulane kula mulang tafsir ku pede, bukan karena sombong, bukan, menghormati Mbah Mun. Mbah Mun itu murid dari Sayyid Alawi. Beliau keahliannya memang di tafsir. Ya tentu semua ilmu ahli, tapi keahlian spesialnya di tafsir. Sehingga beliau ngarang kitab Faidul Khobir, Khulasatut Takrir, banyak karangan Sayyid Alawi tentang tafsir. Makanya Mbah Mun yang murid putra Mbah Zubair, yang Mbah Zubair ahli fikih, Mbah Mun menjelma sebagai ahli tafsir karena didikan Sayyid Alawi. Habib Salim As-Satiri juga jadi ahli tafsir karena sama-sama temannya Mbah Mun ketika ngaji Sayyid Alawi. Sehingga karangannya tentang tafsir An-Nafahat Al-Haramiyah. Jadi artinya ketika nyun sewu tanpa niat sombong, ketika Mbah Mun punya murid saya terus kula nekuni tafsir yo ana pantes sih. Mulai ra pantes aku di murid Hamdani iki mulai masalah iki. Ya kiai ini ahli tafsir muridnya maca mabadi kan kadang. Lah itu kemungkinannya ya loro. Kemungkinan itu kenemenen utawa tawadhu. Wah, itu ya nak tawadhu ya wali, maksudnya ya wali. Jadi kena ana muridku kok maca mabadi pesolatan itu tawadhu, napa? Tawadhu itu wali, napa? Ya maksa husnudzon kudu dipaksa, dilatih. Husnudzon kok terus tak telitine Gus, ya tak jasus dosa, tak jasus iku dosa. Soale tawadhu. Lho kula nganti sakniki kula mucal Sulam Taufik, nganti sakniki mulai kula ngiyai nganti sakniki maca Sulam Taufik. Angger khatam kula bali ini khatam. Karena wong kudu ana tawadhu. Lah wong kiai sak kowe ora maca Sulam Taufik, aku lho jek maca Sulam Taufik. Kowe kok maca muin, waduh. Akeh mau kufe yakin. Maca sediluk-sediluk kok mau kuf. Bener domire hari pertama tok. Mergo disinaoni bar iku wis domire ora karu-karuan. Cuma muridnya goblok dadi ora salah ya. Jajal sing ngrungokno padha ngalimi ora. Piye domir ora karu-karuan. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi kalau maknani Quran termasuk harus ada penanggalan istilah. Ya sama lah dulu istilah mubaligh itu sakral karena balighu anni walau ayat dulu seorang mubaligh itu orang yang menyampaikan ketentuan Allah, yang menyampaikan hukum-hukumnya Allah, yang menyampaikan ayat-ayat itu sakral. Lalu lama-lama balik itu sebagian besar bu oknum tidak tahu. Itu menyampaikan karepe dhewe. Cerita kalau diundang di Batam dapat sekian mesti nyindir panitia sing saiki. Lah kelakuan ngono iku kelakuane dai ila Allah apa dai ila nafsi. Aku ora ngukumi lho, kowe sing jawab. Itu zaman Said Abdul Haddad mun sering duka, kam min da'in yadai annahu da'i ila Allah tapi hakikate da'a ila nafsi karena yang dipikir hawa nafsu. Lah saiki setengah-tengah iki niru Mbah Mun, niru wong saleh-saleh. Saalime Mbah Mun nak mulang nganggo kitab. Paling ndak kaya kula ngeten iki kan. Kowe jek eling, ini kitab karangannya Said Muhammad. Said Muhammad guru-gurunya putrane Mbah Mun. Jelas sanate jelas. Beliau juga memaklumatkan kalau ini Zubdatul Itqan, kesimpulan dari kitab Itqan yang ngarang abah saya. Said Muhammad ya Ferry ndak karangan saya, karangannya abah saya Said Abbas. Jadi dulu memang ini karangannya Said Abbas ketika masih Zubdatul Itqan. Terus era Said Muhammad dimodifikasi jadi Al-Qawaid Al-Asasiyah. Terus beliau cerita sanadnya. Di kitab ini beliau cerita sanadnya sampai Imam Suyuti. Imam Suyuti cerita sanadnya sampai Rasul. Kan jelas ini pendapat siapa, versi siapa. Kan jelas versi beliau. Tapi nak gue tanpa kitab. Ini mau. Wong mulangi Quran kok menurut saya itu piye jadi baik. Kowe ape ngaji Quran apa ngaji menurut saya. Mungkin ora mikir, nek dua ngomong tok-tok ini ora mikir. Sementara ya kula ngomong ngono. Bodho tersinggung ora karepmu, wis pokoke iki. Wakulil haqqo walau kana murran ya ora ros, pokoke ngono aturane. Jogeman nek tafsir menurut. Nah, karena tadi paling enggak menurut Imam Suyuti dalam menafsiri ayat ini, menurut Imam siapa saja lah termasuk mufassir modern sekalipun asal beliau kredibel dipakai ulama kita pakai. Misalnya kayak Sya'rawi ya kita pakai karena guru-guru kita pakai Sayyid Abbas tentu ya kita pakai Sayyid Alawi, Mbah Mun. Kalau di Indonesia mungkin Hamka, Mbah Bisri Mustafa Al-Ibris, Kiai Misbah Al-Iqlil. Aku kecelok wong alim, nanti saya biasa maca Al-Ibris, maca ya karena kita butuh sanad. Butuh apa? Dulu tafsir Al-Ibris itu ditulis di pondok sini loh, jangan kira. Karena dulu, sama tak ceritanya, kalau nggak tahu kerumunan, kau cerita gue, macam bakat kerumunan. Al-Ibris itu ditulis oleh Ki Bisri. Dulu kan kerjasamanya sampai Menara Kudus. Lah KTP rak mondok rene, so Mbah Nawawi.
Mbak Nawawi Jogja. Mbak Nawawi Aryan ngajinya teng mriki pas apa. Jadi di antara KTP Mbak Nawawi Jogja itu pas nulis pas beliau di teng mriki teng Damar. Sing cerita kula nggih Mbah Pa zaman Sugeng, Mbah Pa cerita dhisik Kang Nawawi mending kene iku pas sampai nulis napa? Iblis ini anak buatan nonton komputer. Terus di sini banyak termasuk pesolatan. Dulu Raden Asnawi nulis ya, sebagian di sini. Di mulane kula niku diutus Mbah Pa ngaji teng mriki seneng. Riyen niku pondok mriki niku dienggo ngaji wong sepuh-sepuh. Kula dipaksa Mbah Pa, ya ana hikmahe dipaksa. Cara sing paksa Hamdani Ali serang ra gelem. Urung meksa wis dosa. Lha wong kiai kok diatur sing ngatur ora ya dosa. Wae anggere gak luwih tuwa iku dosa. Mane kula momno ning ndi anggere gak pernah tuwa aja ngundang aku. Ora oleh cara hukum adab ora oleh. Cara hukum adab jajal wong bodho ngatur wong alim hukum piye? Jawab ya. Jawab ya kira-kira. Haram apa halal? Jadi wis tak maklumat to, anggere gak pernah sepuh iku. Mula nek kadung diomongno iku nek ora kecewa. Nah iya kowe iso adab. Wis pokoke keliru. Tapi sing ngutus bapak itu pernah mbah mbek kula. Ini cerita, terus sanad itu harus dijaga. Napa sanad itu harus ketika Ki Bisri iso maknani iblis itu sanate iku duwe guru sing sekaligus mertuane jenenge Mbah Khalil Harun. Itu ya pamane Mbah Zubair wae Mbah Mun. Intinya enggak lain dari sarang. Mau manggone ning Rembang tapi hakikate tiyang napa? Sarang Mbah Khalil Harun. Lah Mbah Khalil Harun ngaji mbek kakake jenenge Umar Harun. Ngaji mbek keluarga sarang. Keluarga sarang hakikate ya ora sarang tapi Mekah. Mergo mbae Mbah Mun jenenge Ahmad Su'aib iku ngaji mbek Sayyid Umar Sato, kakake Abi Bakar Sato. Dadi ilmu sing digawa hakikate ilmune Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato tentu punya sanad sampai Rasulullah. Lha iku jenenge keren, kredibel, orisinil. Karena asal usulnya jelas sanate napa? Jelas. Kata Mbak Rawani dengan makhraj seperti itu hakikate Mbah Munawir. Mbah Munawir hakikate guru-gurune saking Mekah. Hakikat itu juga sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini harus kita jaga. Lah saiki usum wong Quran kok ditafsiri menurut saya. Matekno wong. Amit. Sing amit-amene sing ngrungokno iku muntak mandho. Lho mergo termasuk pencermai semangat itu gara-gara sampean muntak mandho. Jadi sampean berkontribusi. Wes ngono kowe ngundang pisan. Ayo jajal. Nganti wong-wong do mlete kok gara-gara mbok undang ya to, jawab. Ayo jawab. Mereka gak ngomong mergo nek ora mbok undang, gara-gara mbok undang. Ngomong. Kowe melok dosa to. Nek gak duamuk ini ora ngaku. Ya tapi kowe aja terus dendam ya ora apik. Pokoke bangsa nyepuro iku luwih apik timbang dendam. Aku lah ya nyepuro, nek bar ya wis tak sepuro. Tidak dibualeni tak. Ada ngamuk di bang tak lapor pangeran kemanten dong aku malah repot. Kalau nak gelo mbek wong ada ngamuk. Nak ngamuk itu kan kula ora mesti mandi. Tapi sekali kula gelo mbek pangeran nganggo kapasitasku sebagai wong sing nggo Quran kula salat wah bahaya. Kemanten maksudnya itu dadi. Mulane aja geman tukaran mbek wong karep pangeran atau mbek Hamdani maksudna ora mandi bahaya. Pokoke tukaran mbek wong sing dongane mandi iku bahaya. Tapi muga-muga ora pati gelem donga ben. Donga maksudnya ora pati yo. Tapi kalau mengingatkan mbok yo yang jelas jenenge Quran itu kalamullah. Ya berarti kita cerita tentang hukume Allah. Lah kita ndak akan tahu kecuali dengan sanad. Karena hukumnya Allah ndak bisa diduga. Makanya Nabi ancamannya mangqala fil Quran bi ra'yi sebagian riwayat fa asoba. Nabi itu pernah dawuh fa asoba. Kalaupun benar itu tetap fal yatabawa makadahu. Itu kalaupun benar, apalagi salah. Semoga riwayatnya ada yang fa'asoba, tapi sebagian riwayat itu fa'asoba. Kalaupun benar, itu masih faljata bawa. Nah, maknanya Quran orang angel, sampai pikir, misalnya Fatihah yang paling terkenal. Tak warai gitu. Mereka potensi salah. Apa wis salah, orang potensi, pancen wis salah. Fatihah surat paling populer. Iku nak maknani. Iku kudu ngene, wajib ngene ora kok mungkin ngene wajib ngene. Jadi bayangno Allah itu ketemu Kanjeng Nabi, rungokno Allah itu ketemu Kanjeng Nabi, bayangno. Bayangno ora tenanan, kok nek kowe meni tenanan kok kowe bayangno Allah dijihah malah perkara meneh kan. Tapi sing jelas Nabi ku mesti ketemu pangeran, tapi ora oleh dibayangno. Jadi ketemune mesti tapi ora oleh. Muni mesti ketemu iku mbok memastikan nak Nabi ku Rasulullah. Paham ya?
Ora usah dibayangno ben kowe ora bayangno Allah ya khulufi makanen karena Allah bertempat. Yen dadi wong alim ku ya angel, dadi gawe omongan kudu presisine kudu pas. Nah dadi wong bodoh kan enak, Allah ketemu Kanjeng Nabi ning Sidratil Muntaha. Kan gak ngrasa dosa santai wae. Dekne ora kepikiran nek iku menabrak kaidah Allah la yakhullu fi makanen, Allah ndak nempat. Burung orang alim ora kepikiran. Dadi mulane orang alim yo baru kamu ora kepikiran. Tapi nak wong alim mesti kepikiran. Nabi Mi'raj ketemu Allah. Tapi mesti nambahi bila kaifin walan khisorin. Oh, mesti ditambahi kono. Tapi aja mbok bayang. Mergo kuwatir engko ana jargon Allah bertempat. Mulane wong alim nak nerangno mesti langsung double. Nabi ketemu Allah tapi bila kaifin walan khisorin. Mergo Allah iku la yutakayyaf gak iso di bayangno mergo Allah laisa kamislihi syai'un. Wis dong ya. Ketika Allah ketemu Nabi, ku kira-kira pas ngekei wahyu, pas Allah ngekei wahyu kira-kira kalimatnya piye? Mesti Allah marah ngene, Qul ya Muhammad, Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalimat itu kalimatnya Allah. Tak baleni ya, kalimat itu kalimatnya Allah, tapi sing lafadzno Kanjeng Nabi. Tapi yo kalimatnya Allah. Rungokno ya. Nah gak ngono yo salah. Lah kok ora salah piye? Misale Allah ngendikane Kanjeng Nabi iya kanak budu, berarti Allah sing nyembah. Umanane iya kanak budu iku bocah kok diwarai ra paham-paham. Paham ya? Mulane aku wedi kowe paham ta ora bocah. Lho ngaji iki ngilangi goblok tenan. Wis sampe ora perlu hormat aku, hormat ilmuku wis. Aku ora perlu hormat. Kulo nganti saiki biasa ngebis. Njen kulo latih awakku. Kulo sering ngono ning anak bojoku. Aku nganti tua biasa urip dhewean. Kulo nganti saiki biasa ngedusi anakku. Sakniki anak kulo tak jak kabeh teng mriki. Yo biasa tak dusi. Kulo bayangno uripku dhewean. Ilmuku tak ikhlasno ning pangeran. Dadi aku urip ora kudu mulya. Anakku tak dusi dhewe, tak rumah dhewe biasa. Anakku ya mandiri. Ben ora kulino urip mulya terus dilayani hamdane sapa wis ra jelas. Terus disowani wong diluk wis ribet ngono wis ribet. Pokoke mulang wis mulang wae wis. Tapi nak Allah negdir mulya pancen adate Allah ning wong sing gawa ilmune pangeran niku mul ngiling-ilingan. Tapi coba imani ngiling-ilingan. Misale aku ora mulya ya ora pantes. Wong gawa ilmune pangeran kok gak mulya. Tapi nak mulyane tak nikmati kula kuwatir gak go ikhlas. Jadi wong alim itu bertarung dengan dirinya sendiri. Ya ana sing lulus, ana sing ora macam-macam. Jadi karena Allah itu ngendikan ning nabi marahi, tak ulang lagi marahi. Mulane kul ya Muhammad iya kana budu. Terus Nabi baleni iya kana budu. Ya pancen dawuhe pangeran tapi marahno ning Kanjeng Nabi kul ya Muhammad iya kana budu. Katakan Muhammad iya kana budu. Terus Nabi baleni iya kana budu. Lah nek kawitane Allah ngendikan ngono ning Kanjeng Nabi maknane terus piye jajal? Kacau gak kira-kira? Kacau. Dong ya. Mulane kabeh mufassir ngendikan wa yuqaddaru qabla qaulihi ya kana budu qulu utawa qul. Sebelum iya kana budu ditakdirkan lafaz qul utawa qulu. Kalau kita semua hecung kabeh umat Muhammad munio iya kana budu. Mergo nak langsung kalam Allah berarti Allah ngendikan iku ning Kanjeng Nabi iya kana budu. Ra yo kalau Allah kok nyembah dong ya. Niku nak arang nganggo sanad ku ya ora iso. Wong aku yakin Romi sebagian ya ojo ngaji iki. Lho dong aku ya. Senajan aku ya husnudzon kabeh wis roh, cuma lali saiki eling meneh. Tapi husnudzon niku yo maksa. Delok potongan ngene iki husnudzon niku wak maksa. Tapi maksalah barang apik, husnudzon nak barang apik. Tak lakoni wae kula husnudzon. Tak niati kita tajdidul ilm. Dadi ora iqtaul ilmi tapi apa? Tajdidul ilm. Jadi aku ora ngeke ilmu tapi apa? Memperbarui. Tapi memperbarui sangka rubah. Nglaline ya tenanan ya. Bangun omah tapi sangka wis. Dadi mulane ulama itu penting. Ulama itu sing pirsa. Mana yang harus ditakdirkan, mana yang harus tidak. Iya kana butuh mesti ditakdirno. Kul ya Muhammad. Iya kana butuh. Iku tuh kali aku ngomong be anak kula. Kula dhe anak jenenge Hasan. Anak kula lanang jenenge Hasan. San, kowe ngomong jenengan bapak kula. Kan gak mungkin aku dengan tahkim memberi hukum jenengan bapak kula ning anak kula. Wong anak kok tak arani bapak. Tapi aku ngelatih anakku. San, kowe ngomong jenengan bapak kula. Terus anak kula baleni jenengan
bapak kula. Jadi Kang Ali misalnya ngomong ning murid-e, "Cung, aku iki gurumu." Terus murid-e nirokno. Lah tapi nek murid, "Kowe guru, jenengan guru kula." Lho ya kan kacau. Ya kiai ku rondo, aku darane guru. Lah iku penting lho, tapi wong maca tafsir ku nak wong alim sing menjiwa ya ora roh. Wa yuqaddaru qabla qouli iya kana budu qulu. Maksudnya wa yuqaddaru lan den takdirna qabla qouli iya kana budu apa qulu lafat qulu. Kul iya kana budu. Nak ngono bener mergo Kanjeng Nabi dilatih terus Kanjeng Nabi baleni. Lah baleni iku wis Kanjeng Nabi iya kana budu. Tapi tetep iku kalamu wong sing nglatih. Oh, dong ya. Awas nak keliru. Dong. Awas nak. Mlebu neraka dhewe aja ngejak aku nak keliru. Enak. Aku ora duwe niat mlebu neraka mbok jak. Pokoknya anak indadoni abdi biswa ya mantap. Ya jelas ya. Mulane kula niku bingung, zaman akhir bingung. Wong kajian tafsir kok ora ana kitab itu terus piye? Wong sing mondok puluhan tahun ora mesti alim, kono ora tau mondok kok terus mengkaji tafsir piye? Kowe husnudzon iku haram, husnudzon gak meyakinkan, bingung gak bener. Kowe milih dia yo, husnudzon apa suudzon? Suudzon haram. Ayo milih dia. Husnudzon bodoh zaman akhir kok husnudzon. Ayo milih dia. Roh potongan wong ngono iku milih husnudzon apa suudzon? Ayo jawab ngaco. Apa bainahuma ora ono hukum bainahuma. Ayo milih di. Husnudzon apa suudzon? Wah, husnudzon gak meyakinkan. Ayo milih di. Wong milah ora milah. Apa? Suudzon iki raimu kok ngono. Iki bakat suudzon. Oh, suudzon itu. Suudzon tapi dibahasano ikhtiyat. Oh. Bahasa halus suudzon itu. Jadi ana wong ngrayu bisnis. Terus kowe rapati percaya, nek dibahasano suudzon kan dosa. Lah kok ora langsung investasi? Wah, ikhtiyat, hati-hati. Nah, ya wis ngono ae. Bahasa halus suudzon niku. Ono. Tapi kalau pastikan kalau nu syukur tenan mucal teng mriki. Syukur sekali karena tadi ini wasiate Mbah kula Mbah Bah. Riyen Mbah Fatimah Mbah kula kandung niku buang dihormati teng Kudus. Pokoknya keluarga beliau yang paling dihormati itu Kudus sama Lasem karena abah beliau itu orang Lasem. Ibuke tiyang Kudus. Mulane kula niku di daerah Lasem di daerah Putih Kudus. Terus kula di daerah Tuban. Jadi keluarga besar bapak niku yang di kampung Siti Syariat. Siti Syariat itu mbaknya Sunan Bonang. Jadi di kampungnya bapak itu dekat Ibrahim napa? Asmoro dia hanya 2 kilo. Di situ rata-rata kalau mboten memastikan rata-rata itu dulu didikan zaman Siti Syariat. Siti Syariat itu mbaknya Sunan Bonang. Mulane kula yo rodok sekti. Rodok sekti iku mesti iku cara sanad iku harus bener. Sekolah ngaji teng Mbah Mun. Sapa sing ora ora Mbah. Dadi wis bener cara lajur iku bener. Sing mulai masalah muridku iki. Ya tapi yo zaman akhir apa ben go rame-rame dunya no. Pokoknya tak warai, aku wis duwe jawaban. Aku wis niru Sayyidina Ali karromawahu. Dadi sampeyan nak ketemu pangeran, hak guru-gurumu bener kok muridmu ora bener. Tak jawab pokoknya anggo madzhabe sinten? Sayyidina Ali. Sayyidina Ali tahu ditakoki. Kita ini pernah dipimpin Abu Bakar Umar itu baik-baik saja. Ketika engkau pimpin Islam ini kacau. Banyak perpecahan gini-gini. Jawab Sayyidina Ali, mergo Abu Bakar pas mimpin, iku anak buah apik-apik kaya aku. Pas aku mimpin, anak buah kaya kowe. Jadi Sayyidina Ali itu pernah disalahkan sama umatnya. Dulu Islam dipimpin Abu Bakar Umar itu tidak banyak konflik. Ketika era Sayyidina Ali kan banyak. Tak warai, caranya ngeles no. Jadi aku nak takut, kowe ku bener lah iya. Pas Mbah Mun dadi kiai, muridé kados kula. Pas kula dadi kiai. Wis terus nang dhewe. Dadi aku wis duwe jawaban ngeles no. Ngeles kowe ndo kok politikus iki lho. Mulane Sayyidina Ali ku wis ngomong pinter tenan. Ya akhirnya sing takok kelakep. Wah, menawa yo asem takok barang yo. Kan dia nyongkone Sayyidina Ali terpojok dengan pertanyaan seperti itu, beliau itu malah santai.
Iya, zaman Abu Bakar stabil, mereka pas beliau mimpin, umatnya koyok aku. Maksudnya koyok aku wong apian. Pas aku mimpin, umatnya koyok. Ya itu, mana aku melarat ya ngono. Zaman mbahmu sugih, aku mergo buyut elek sugih. Anak pas kediman kayak melarat ya wis akhire karek terusno. Utawa turunan ke-8. Dunyane buyutku iku 7 turunan gak entek lagi kok melarat aku turunan ke-8. Pas entek wong turun. Mbah-mbahku ngalim. Lah kok bodoh, biasa turunan ke-8. Tapi teng mriki turunan ke-8 sing ngalim terus kuat. Gus Koyo Mbah Sahal iku sak ndure. Nggih to pondok niki kan mulai misalnya hitung. Kula ibu Mbah Sofia, Mbah Hafsah, Mbah Maksum, Mbah Soleh, Mbah Asnawi sepuh. Kula pun ke-8, aman ya. Kata mitos itu bisa dilawan. Oh ya, dzurriatan ba'duhan apa? Lah Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim turun ke berapa? Sak dhuwure berapa? Oh, sak dhuwure 8, tapi aman apa? Saya itu apa Fakih Muqaddam sama Kanjeng Nabi pun kata aman apa? Aman. Jadi mitos itu bisa dilawan apa? Dilawan. Tapi nek kira iso nglawan ya mau pas tenan. Malah ana sing telu wis tuntas akeh. Mbak Alim putune bodho akeh. Mau iku malah parah meneh ora nganti putu. Nak sugih malah akeh meneh bae sugih putune melarat. Mergo donyane dintekno bapake wae. Ayo tuwe akeh meneh. Wae kula suwun ngaji niki rileks tapi kula suwun sanad itu dijaga. Napa sanad itu kula nu setengah apal be kitab Said Alawi. Saking menghormati ke Mbah Mun. Saya dulu ngaji beliau Faidul Khabir fi ilmi tafsir. Khulasah karena Mbah Mun sendiri yang baca dulu. Saya masih ingat ngaji Faidul Khabir. Karena saya itu hafal Quran sehingga saya paling disayang. Karena ya tadi selain faham saya hafal Quran sehingga sering diminta meneruskan ayat. Ya terus sering diajari sendiri sama Mbah Mun. Sampai sekarang kitab itu masih saya pelajari. Itu dikarang oleh Habib Said Alawi bin Abbas sama Sayyid Muhsin Al-Musawa. Itu orang mana itu? Kang Ali, Palembang. Jadi duetnya Sayyid Alawi itu sama orang Palembang. SD-nya masih di Palembang. Terus beliau hidup di Mekah. Kawan dekatnya beliau dijak nyarain apa? At-Taisir fi ilmi tafsir terus jadi apa? Faidul Khabir. Jadi orang Indonesia itu luar biasa. Era dulu ada Mbah Mahfud, Senawawi, Raden Asnawi. Era modern banyak, termasuk sekarang ada Mbah Mun. Mbah Mun kapundhut sak donya nyolati karena ya diakui kapasitas internasional. Terus apa? Faidul Barokatnya Mbak Arwani juga diakui ulama-ulama Mesir di dalam qiraah apa? Sapa. Sekarang tuh Indonesia luar biasa. Terus kemarin dokter-dokter tafsir adalah orang Indonesia yang termasuk Mumtaz, ada Pak Quraisy, ada Gus Yofur. Jadi Indonesia itu luar biasa. Angger ngerusak yang meliku ya, tak jamin. Iku mbok arani ngamuk ya ngamuk, ora ya ora, pokoke ngomong wae. Kena tersinggung berarti cawe itu, tersinggung kan berarti. Dielingno kok tersinggung cawe itu. Karena kita secara sanad gak ada masalah, kapasitasnya internasional semua. Sapa sing ora Senawawi, Syekh Mahfud. Era modern dulu termasuk Dr. Mumtaz di Al-Azhar, Pak Quraisy, Gus Yofur. Selalu ada orang Indonesia. Murid kesayangan Said Muhammad dulu-dulu ya termasuk orang Indonesia, Gus Naji, Ustadz Ikhya, ya seputar orang Indonesia. Mulai ini masalah PR bagi generasi ini sampean. Kita harus buktikan bahwa sanad itu masih berlaku. Keren nih loh, masih apa? Angger ora ya aku dadi Sayyidina Ali mau. Maksudnya mau meniru sih kan? Sayyidina Ali. Gue tak dokumen jawaban itu. Gue siap-siap itu. Sebenarnya aku nak gagal jadi kiai, gue sudah jawaban itu. Muka-muka gagal. Tapi jelas kalau pastikan sanad itu harus dijaga. Barokahnya baca kitab-kitab itu seneng. Dulu saya itu ya tak perhatikan kok ada wayu qaddaru qabla qaulihi ta'ala ya kana buduku. Dulu saya tidak sampai perhatikan. Baru tak kenangan iya kana budu makna kepadamu kami nyembah. Misalnya Allah sing ngendikane iku nek Kanjeng Nabi ya kacau. Tapi ora diarani ngendikane Allah, wahyu kok ora ngendikane. Allah ya mesti ngendikane Allah. Tapi nek Allah sing langsung ngendikane Kanjeng Nabi kan maknane dadi kacau kan? Karena berarti maknane piye? Kepadamu aku menyembah.
Akhirnya mufasir pinter ya mau. Sebelum iya kana butuh ditakdirkan kata kulu. Berarti Allah ketemu Kanjeng Nabi kira-kira seperti itu. Terus Nabi diwari kul ya Muhammad iya kana butuh. Kan terus bener terus. Ya wes berarti yang kita baca itu kalamullah yang sudah kita tirukan. Sehingga ya sudah ketika iya kana butuh ya Allah darani kita ya kita pelafat kalimat itu. Loh iya toh. Ketika kita sholat iya kana butuh pelafat kalimat itu ya kita kepada meskipun asal usul itu tentu kalamu. Paham ya? Tapi aja bayangno Allah ngendikan iku ning kowe. Lah terus maknane ini piye dul paham? Dong ya. Lah mosok Allah ngendikan ngene ning kowe. Ihdinas siratal aku dudono dalan. Piye to? Bocah ora karu-karuan. Ya mesti wae sedurunge ngene lho cong kowe nak ndonga tak warai ihdinas terus kowe nirokno. Ya dong ya clear ya. Ya clear ya. Awas nak salah. Dene wong sok kowe medeni wong. Kok terangut bolan baleni. Mulane ngaji tenan. Jung gedekno sowan ora tau ngaji, aneh-aneh wong Jawa. Senengane sowan, wong alim sowan-sowanan. Jalu itu, ngene dukun. Soalnya kewabene hadis-hadis ini ana wong alim kon nekani majlisal ilm jalisul ulama fi khilaqi dzikrihim ketika beliau-beliau mulang. Aja digo sowan-sowanan ya sakit itu mah iman. Kalau kamu sowan dokter itu pas konsultasi medis apa ndak? Iya, masa sowan dokter saja. Ah dok ngopi dok. Ini ora profesional loh. Kowe sowan polisi karena ada kasus anak hilang atau barang hilang. Jadi orang itu difungsikan sesuai fungsi. Kalau sowan wong alim ya pas ngaji, itu keren. Sowan wong alim kula nembe pegatan. Bojo kula minggat. Nah wong alim tepan koyo aku, keliru bojomu lagi minggat. Lah kok keliru? Kudune tahun pertama iku terlambat. Wong kere ngono disabari 10 tahun. Yakin tak jawab ngono. Kowe lapor aku, bojomu minggat, mesti tak jawab ngono. Tak terlambat goblok bojomu kok. Gak baca fenomena. Mestinya rai koyo kowe diminggati tahun pertama, ora tahun kedua, ketiga. Ya iya, jadi itu keliru ibu cuma. Karuan ngono kok dipertano. Kesuwen. Kesangking mangkelku mesti tak jawab ngono. Mulane ora usah takok ngono. Maka iki tak jawab ngono. Maksud kula niku ben niku lho, eman kan kita punya banyak ulama. Saya itu punya pengalaman agak trauma ya. Saya punya tamu seseorang gitu. Itu sering sowan Mbah Mun, tapi nggak tahu sama sekali mazhabnya Mbah Mun. Tak tanya, pernah sowan Mbah Mun berapa kali? 10 kali. Tak tanya, khas mazhabnya Mbah Mun itu apa? Nggak bisa nerangkan. Ternyata nggak pernah ngaji. Jadi misalnya akhatan ke situ nunggu, kok sowan jaminnya ngenteni Mbah Mun bar ngaji. Jadi tidak punya kenangan ngaji. Itu jangan terulang pada saya, pada Gus Koyum, pada semua orang alim, pada Gus Gofur, pada Gus Naji. Eman, kita punya orang-orang alim yang baca kitab secara terbuka. Tapi balikannya ada orang nggak jarang sowan Mbah Mun tapi sering ngaji akhatan. Tak takok yo fase. Sampai sekian puluh item dia tahu khas mazhabnya Mbah Mun. Karena kenangannya ngaji. Nah, kalau kenangannya sowan kadang Mbah Mun tamu banyak. Kebetulan yang dijak ngendikan ndak dia. Mau paham apa coba? Nah ini seperti ini jangan terulang. Makanya saya punya mazhab gak suka disowani bukan karena apa-apa. Ini sudah lampu merah. Itu tradisi kita ini sudah lampu merah. Kalau seneng wong alim gue sowan-sowanan. Mau saya sowan pas ngaji. Jadi orang itu sering sowan Mbah Mun. Tak tanya, setelah Mbah Mun wafat dia mencintai saya. Tapi ya maunya gaya itu. Maksudnya aku jelas aliran kita itu tak elingno. Coba terangkan khas mazhabnya Mbah Mun ndak tahu. Ya karena kenangannya sowan. Sowan itu kan kecenderungan ngendikan basa-basi itu. King bundi, jam pinten saking dalam kan kecenderungan. Yes. Ya misalnya kowe sowan aku misalnya Hamdani sowan, piye waras? Ngono takok aku mesti ngono. Nang Jawa Timur malah jek urip ta. Malah nak ketemu kancane, lho bojomu jek iki rung bojo ning pasar. Kena kanca akrab rusak. Tapi nak ngaji kan Mbah Mun bisa nerangkan pas ngaji nerangkan akhlaknya Rasulullah SAW. Kadang pas ngaji nerangkan dawuh-dawuh Abu
bakal. Kadang pas ngaji, pas beliau nerangno Imam Ghazali, akhirnya kan tetap ada yang kewadahan itu, ada yang ya, tapi kalau sowan, tetapi orang Jawa itu banyak seneng kiai itu maknanya sowan. Jadi menurut saya sudah lampu merah, adat seperti ini sudah lampu merah. Nah lucunya di luar kiai profesional, sowan dokter ya pas konsultasi medis, sowan polisi pas lapor ke lu pas sampai wong liya bener kok pas sampai ulama salah, lu apa-apaan. Adat seperti itu dikurangi lah, nggak etis itu. Eman kan, coba bangun baca tafsir Jalalain itu, wah sudah mungkin 50 tahun mulai pertama latihan kiai sampai wafat tuh masih baca tafsir Jalalain. Khatamnya tuh per 25 tahun. Artinya kalau 25 tahun tuh tiap ngaji hanya 3 ayat. Kalau 3 ayat diterangkan 1,5 jam, artinya detail. Kira-kira wong rapati pinter lah paham, gitu maksud saya. Paham ya? Lalu bayangno misalnya wong awam ngaji setahun tuh mesti banyak ilmu yang didapat. Karena tadi kalau 3 ayat dalam 1,5 jam mesti ada yang nyentel. Itu bayangno wong paling goblok. Kemudian anak pinter. Tapi enggak, mereka malah kadang pas ngaji jagongan. Apa ya Pak Sowan bangun ngeteni bar ngaji. Jadi lucu kan? Nah, adat seperti itu enggak boleh berlanjut. Itu menurut saya itu iman, kenapa? Iman. Banyak orang alim yang Kiai Sa'roni juga ngajar terbuka di masjid Menoro itu mulai zaman saya di Damaran sampai sekarang ya. Ya itu kan luar biasa. Ya itu aja daripada sowan ganggu beliau. Ya mungkin kalau Sawal oke lah, Sawal kan secara urfan memang orang sowan kiai untuk Sawal ya masih normal lah, apa? Ya, kalau di luar Sawal sowan tok. Maksud saya ini aset Indonesia adalah banyak ulama yang membaca kitab secara terbuka, kowe ora usah nyalami template, ora usah macam-macam ngaji wis. Sowan ndak kudu jaga etika, jaga waktu, jam pantes, jam etis, kan ribet tuh.